khusus ngormati kanggo panitia penyelenggara, panitia kanggo pemuda-pemudi Karangmalang sing boral-boral, kanggo sing lagi kerja bareng. Pika sing dua kertas biru, nok uun, ang bekal tarika, gerimis ning tengah gawe inget ning kekasih. Pemuda tembaga, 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 kanggo segenap pemuda tembaga, pemuda tembaga, wis lawas, pemuda tembaga, nana beja, pemuda tembaga. Bapak panitia, ibu panitia, salam perpisahan kanggo ibu bapak tuan. Sapana pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda mainnya dari sini sini. Pemuda tembaga, nok nini, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga. Senajan pisang wulu mata, nanging cinta masih ana ning dada. Pemuda tembaga, cinta nok nini kesun ora bakal sina. Pemuda tembaga wis lawas randana bejan, kien tinggal kenangan cerita cinta karo dewe ora bakal sirna selawase. anggo pemuda asbal, Pemuda tenang, pemuda anggo tembaga, sing duwe warung asbal, pemuda tembaga. Bunda Ida, Ya Yunini sing ning Turki matur kesuwun. Salam perpisahan matur kesuwun kanggo Bapak panitia lan Ibu Bapak panitia.
pemuda tembaga, pemuda tembaga, pemuda tembaga. Ayo, kasuwun pemuda tembaga.